Siji alas dari budaya putra barang budaya saking tempel Banyurejo gawi cita di siji budaya jatilan kreasi musik campursari angalipor hati monggo sami puji mugi pikanto berkah ing Gusti saking tempel Banyurejo gawi cita di siji alas dari budaya jatilan kreasi musik campursari angalipor hati monggo sami puji mugi pikanto berkah Gusti.
telah dibunyikan sebagai tanda dimulai perang. Hae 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 ya hae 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 oh Iwangkat sang prawara kosmo makara gumiwang gegeteri suarane tetep gumuruh wur panggriing turangga humangkating tias gambi ratias ing prajurit
klebu ning ati teko karatos ning asar gede sing bagus bagus atine sing ganteng ganteng kan masing satine sing ganteng ganteng kang masing aku bingung pilih ati bocah loro sarwe dimeni siji kakang siji cah loro padha gagahe yen sinamang sarwa nyenengake mestine ana bedane yen kon milih aku pilih atine Putra Abimanyu. Barang budaya apa? Apa pancen aku kasmarati ora doyan mangan apa maneh dolan pengine tansah ketemu dirimu seorang duh cah ayu tambah nono rasa kangen
pasaran Lugu ceker kadya mantena Moga-moga iki dadi kasunyata Ayo mesem, ayo mesem. Iki rendang apakah tiga godhong jarak kok ambang ngaturi sukan datang pramiyarsa monggo pinara ingkang sakeca apa iya sing ora oleh anake wedok wis wani dusun Banyurejo. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jatilan Putra Bareng Budaya, melihat kesenian kita.
jati lan putra bareng budaya. Hurra hurra hurra. Hurra. Hurra hurra hurra. Hurra hurra hurra. Iya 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 iya. Ah ho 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 ah ho ho ah ho iya iya iya. Ayo ayo. Awas, putane budal.
tampak samya sampurna prajurit kang aglar satata kusume ora etek lagu kang utama. Os Os
kena apa bos maju ya maju mati pinadang lika ing cacat terus sing wah akari raga badan kari laminte wah Pratama magita tindaknya maju perang tuju palagane putra Barong Budaya Putra Abimanyu tindaknya oh bos adek bos awas awas terus awas oh prajurit ketempo mangan degan ayo as yuk oh yo bareng maju yo yo os sorak-sorak suarane gumuro sorak-sorak suarane gumuro suarane wadya anite turangga asale saka putra Barong Budaya awas oh sorak-sorak suarane gumuro suarane wadya anite turangga asale saka putra Barong Budaya oh
wis gawe lara atimu ora tak baleni Ku sing kaya wingi bakal suruh luka ati Aku janji karo kowe tekane ati Sing wingi ya wingi Kajar wong liyane mburi Wis nguwati ati Ngapurane sayang Ora tak baleni Klarane atimu sing suci Apuranen aku wis gawe lara atimu ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi Matur suwun sabar buka ati Aku janji karo kowe tekane ati Bulan aku ketepen aku Ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurani Mending saiki awak dhewe Laku bareng nyawiji kaya wingi Putra bareng budaya apuranen aku wis gawe lara atimu ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi Matur suwun sampun buka ati Aku janji karo kowe tekane pati Rangkulan aku Kegaban aku Ora perlu ngapura Kowe wis ngapurani Mending saiki awak dhewe Mlaku bareng nyawiji kaya wingi Mending saiki awak dhewe laku bareng nyawiji kaya wingi Ya, sudah dihadirkan satu buah lagu koleksi terbaru dari Putra Bareng Budaya. pelampiasan 2 Iya. Masih bersama Dita Amelia. Masih bersama Luka Diarista. sini Yo, cus ya. ya Ya, Lagu garapan Canda Ipon. berikutnya apa, Ya. Mas? Lagunya apa, Dek? Adik-adikku. Mbak. Mbak. Lagunya apa, Mbak? ya sound the ship Ya sound the ship. Orang ngono ku yo. Wedhus kentir. Wedhus kentir Wedhus kentir Wedhus kentir Wedhus kentir Waduh, Billy Ellis. Iya teman-teman lupa Oh iya. Oh ya, kita ada hadiah. ada Wow. hadiah. Apa Mas Gusti? Ini ada Endorse. kaos Putra Bareng Budaya. Ya. Oke. Syaratnya apa, Mas Gusti?
Gusdi. Syaratnya untuk teman-teman semuanya, para pemirsa, para penonton Putra Bareng Budaya Lovers yang sudah memposting atau mengupload di TikToknya dengan minimal 3 postingan bisa mendapatkan 1 buah kaos. Dengan lokasi yang berbeda. Dengan lokasi yang berbeda. Ya, sekali lagi yang sudah mengupload postingan pementasan Putra Bareng Budaya di 3 lokasi yang berbeda. Mungkin yang kemarin nonton, kemarinnya nonton, hari ini nonton. Kecuali anggota dan YouTuber ya. Oke, nah YouTuber kena oke soalnya. Ada berapa ini Mbak? Ada 4. Ya. Monggo. Ya, yang TikToknya ada Putra Bareng Budaya. Ada enggak? Mungkin ada kami penyanyi yang lagi nyanyi di Putra Bareng Budaya juga boleh. Pokoknya nggak cuma penari. Yoga ya oleh, penyanyi oleh, penari oleh. Oh ya, sama penonton malam ini yang terjauh asalnya. Oke, yang paling jauh. Ya. Ada. Dengan menunjukkan Oke, saya boleh lihat Itu dulu. ada Mas Gusti. Ya, Mas siapa? Silakan dicek Mas Gusti. 3. Sudah. Saya lihat dulu. Monggo dicek, cross check dulu Mas Gusti. Ya. Mungkin dicari dulu yang paling jauh. Oh ya, yang paling jauh. Ada lagi. Oh, itu ada Mbak Ilka tapi di belakang sana Mana, Mbak Ilka. di mana? Ayo Mas, acung. Dari mana dulu? Teriak dulu. Bawa buktinya KTP loh. Dari mana? Dikira kau sapa kuwi Dani ora kanggo kowe cerak kowe. Sapa? Iki nek muni adoh-adoh aku adoh lho, Cah. Guys. Itu bapaknya itu? Ini 3. Oh, 3 ini yang di mana saja ini? 3 lokasi berbeda ya. Aku lali ning tulisannya Putra Bareng Budaya. Wow. Ya saking lari PBB. Weh. Ya. Ya, oke. Mana dokumentasinya? Wah, ya Ora foto. salah. Oh, ini. Sopo? Oke. Ayo Imran di foto. Ayo. Ada lagi enggak Mbak Ilka sebelah sana? Senti mau. Ibu dari mana Ibu? Monggo. Boleh dicek KTP-nya? Dari Lampung. Dari mana Dari Ibu? Lampung. Dari Lampung. Dari Lampung. KTP-nya Terima kasih. Pindah ke sini. Oh, dari Lampung tapi pindah ke sini. Iki kira-kira berlaku orang Mas? Ora. Oh, aku suka Wamena ya pindah kene lho, Bu. Iki wong Papua ini pindah kene. Aku Papua pindah kene lho, Bu. Iya. Monggo Masnya dari mana? Ya. Dari mana, Mas? Sermo. Jaksel, dia dari Jaksel. Oh, lu gue. Silakan. Dari mana, Mas? Ya, ndelok KTP nih. Kok gagak ngekos ning kene kuwi, Mas? Enggak. Ya ora apa-apa masa delok ke Kalimantan dene delok Jatilan tok delok ya. Ya, domisilinya Gunung ya. Kidul Wonosari. Ya tak delok sih. Ya, iya iki didelok Luar sih. biasa. Ya. Ampun ngewel, Mas. Dari Karangtengah 1. Wonosari Wonosari, Gunung Kidul. Gunung Tepuk Kidul. tangan dari Gunung Kidul. Yeay. Luar biasa jauh-jauh ke Sleman. Kaosnya Om. Ya. Wah, aku Wamena. Ini dita kowe iso maca ra ta? Delingo. Juruk Delingo. Temuwo. Delingo. Ya, sebentar. Delingo. Oh iya Mas ada ya. Gusti, ada Ya. satu lagi bapaknya sebelah sana. Nih, Ya, kaosnya. ini Ya. 2 di sini. Itu ada Sik. 2, di sini Ya. 1. Paling jauh sih iki ono 3 iki ono 3 kandidat. Itu bapaknya Ya. dari mana? Dibaca dulu Mbak Ilka. Ada. Mas Imron, foto dulu. Pada aku. Nih Mas tak Papu. balikin KTP-nya. Ah, sedulurmu iki. Coba dicek Om Nanang, dicek. Nih, pegang Mas. Ya, ayo Mbak Dita. Foto di KTP-nya foto. Ada. Ada. Wah, iki tanggaku iki. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Ya. Kose. Ini. Yang sini sudah ada satu Mas Oke. Gusti Mbak Dita. Ya. Dia benar dari Jayapura. Masih ada berapa Mbak Ilka? 1. Tenano Jayapura. Ya, KTP-nya Jayapura, tinggalnya Jayapura. Ya. Sudah. Ya. Mana satu lagi Mbak Hilka? Ini. Ya. Terkait Dek Nining. Dek Nining. Oh ya, Mas siapa Mas yang dari Gunung Kidul? Dari Gunung Kidul. Mas kok sampai jauh-jauh ke sini kenapa Mas? Saking sukanya dengan PBB. Tepuk tangan dulu buat PBB. Wah, jangan lupa besok dibawa ke Gunung Kidul ya. Sap.
Jangan lupa besok yang di Gunung Kidul juga nonton tanggal 29 Agustus. Okay. Ya, Ibu Antina. Ini dari mana Bu? Ini mau sekolah Juruk Delingo, Temuwuh Delingo Mas. 29 di Semanu nggih. Bu, kenapa sampai jauh-jauh sampai sini Bu? Seneng dengan PBB, oke. Pawangnya marahin muntah. Ya. Ya, sekali lagi tepuk tangan dulu buat Putra Bareng Budaya. Ya, lagunya apa Mas? Saya ingin kau ndak bubar penontonnya. Oh, tapi nggak akan bubar penonton PBB itu selalu penuh ya. Sopo? Nah, celek yo adoh kuwi ning yo rasah digawe. Oh wis oleh. Ya, lagunya apa Mas? Kastawaning wengi jeruke rasane kangen iki esemu jroning ngimpi gawa tresno kang tak anteni sayang. Jeroke rasa kangen
iki esemu jarone ngimpi gawa tresno kang tak enteni sayang. Sudah Mas, pengen ketemu. Nggih. Sudah? Oh, mbaknya nyambi ya? Pak. Mbaknya nyambi nyuket. Os. Iya. Wah. Rasa kabagyan nglaras wirama katresnan Akan getar kemesraan semoga tak terganti Nadya Dewa Dewi titik bersanding serasi semoga takkan terganti
kembang ati Rino Satya Dewa Dewi Ini bersanding serasi semoga takkan terganti. tansah godhok ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange ati sing tak puji tresno iki tresno suci tansah nyawiji rina wangi tansah godho ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange ati kang tak puji tresno iki Saya sagung dumateng panitia
kasuwun mlebet wonten ing arena pementasan. Sumangga. Prasasat loro tan antuk jambi mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur titis. Urip berakasan
suara seruling bangku kita malam nan merduma rayo diselingi tembang suara ibu tembang pusaka nan jatuh. Bandung Selatan di malam hitam hatimu tak remaja tamas yang indah menduga dengan riwayatnya tak terlupakan. Yo. Duwe
kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dibomborine tansah mangkelake Hae